limpang-limpang. Hut ki hari ulang tahun. Lah ya hari ulang tahun ya. Mas. Ulang tahun ya selamat awake dhewe ngucapno kepada hari lho ngono. Cah ki ku wucuk pitung kecamatan iki ketoke kowe iki. Piye? Hut HUT. Mbok atasono dhewe tok. Ulang Lagi ngapunten, Pak. tahun. Hari ulang tahun. Lah iya ki Ora harine sing Duduk ulang duduk tahun. Harry sing ulang tahun. Yang ulang tahun itu Indonesia. Indonesia. Kemerdekaan yang ke berapa tahun? yang Ayo. kepirang-pirang tahun Yang toh? pirang tahun diasmu kowe. Yang kepiro? Wah. Yang ke 80 tahun. Ya aku ora apal, soalnya merasane ya urung merdeka no dhewe. Lah nyapa dia orang merdeka? Lagi padha seneni ya. Aku Wah, Ya, iki ya, ketoke maaf. curhat iki Maaf. iki masalah di rumah. Oh, maaf sayang sini sayang ala gantengnya nak cakep dewe nak kintang dewe nak kintang kintong nak kintang kintong dang dingdong dingdong. sono. Aku lagi sadar nak. Bendino iki duet karo cah gendeng. Aduh cah. Kowe ora ora perasaanku kok. Perasaanmu piye? Loworo. Ora apa ora nggowo nek. Ora gawa gundul ngono. Alah ora ana apa-apane to. Cah lemu ki ngono. Oh, iki lagune ngono kuwi ya. Lho, dereng nyanyi dereng masuk lagu. Cah lemu ki. Iki wis sik intro ta? Pak lho Pak, omongane gak penak. Intro ta? Bener lho Pak ya Pak. Lho omongane ra penak Pak. Lho nyapa? Kowe pengen ngomong piye? Cah lemu gak duwe no. Iya. Lagune kan wis enek. Ora lagune piye? Ora kene lho. Netes banyune ngemangkok. Pelawak lemu jenenge Totok. Cocok. Banyu tinggo ngombe pitik awake lemu cilik. Ya ora. Walesen. Banyu diombe. Aku saumur hidup ora tau ngomong asu ora tau. Ora masalah aku. Mbok yo beno ta aku berkreativitas. Ya, rock. Berimajinatif. Mas. Ayo drama Mas. Ngapunten Pak Rudi nggih. Loh, Iki Izin, lagu Tokno. judule. Lek perlu aja mek metu suarane tok, mutah barang boleh. Oke. Pokoke lagune metu. Ya Yo. dalang metal. Iki dalang apa mateni gitu. Ora, los. Yo, Yo, los. drama Mas. Come on. I wait yes. Come on everybody. Aku melok rock ya, Pak. Yo rock yo. Suarane gede men to. Yo. Yo. Rock. Wah. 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 Aku bar. Kenapa? Aku gak betah. Lah nyapa? Kudu guyu. Ya kowe gak kudu. Gak aku kudu ngentut. Kok ngentut to? Dung tak dung tak dung. I why yes. Yo. I why yes. Hey, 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 why yes. Hey, so jagone kluro. Krungu suarane kadeng kemruso. Ai why yes. Lagu campur sari. Ai why yes. So jagone kluro. Apa. Krungu suara. Krungu ya ben ora ya ben. Kadeng kemruso. Sik to, Sik nekat ya. wiwit kapan Amerika nek lagu wayah esuk ki? Jenengan gak ngerti kabar. Wes esuk jagone Amerika kluruk. itu dulu menciptakan lagu itu kolaborasi dengan Deddy Kempot. Ngawur. Seksine laku karo mantos. Nah, kala malah bener. Mantos karo Mudin Cok. Masaku. Ngawur. Dirungokne ngoyo-ngoyo lho Amerika kok enek wayah esuk jagone kluruk. Lah, Kono nggih. ya nek pitik ta? Ya iya. Kon notol kowe ae. Ampun. Ya tak ganti. Ah, apa? Yo Inggris nih. Inggrisne. My book. Oh, Nah, itu nek tadi itu. lho bahasa Inggris tenan. Dang dutak Tuh. dang dutak. Tuh. My book. Rock. Ora ki dangdut tok. Enggak. Kowe My bak. book. Oh, my book. Hey. My book lagi. Ah, judi lagi. Ngapunten lho Pak nggih. Nembe waras. Soale kali dinten iki. Terus begini. Ngapunten sae. Monggo, men. Aduh, Obat entek to. Ngapunten aduh nggawa slendro aku, Pak. Obat entek. Nggih. Pun telat. Sabar. Ayo mantuk atuh sih. Ya wis atuh. Umban sik ben ketok resik. Kakake diopeni le ngene.
Kuwi mabuk lagi kok iso maibuk. Nyanyi kali sinden mawon. Sinden ditajake mawon. Nggih, niki wau kathah pamundutan. Iki mau dirasani, Pak. Sapa? Lintang niki lho dirasani karo panitia. Dirasani piye? Jenenge Lintang Kairo. Iki nek lahire ning gone Mesir pantes. Kairo. Heeh. Iki lahire ning Kediri ya paling gak Lintang Kediri. Lah nek aku mbayang kowe, lah kowe komet. Lah kowe lahire ning gone Luar angkasa. Lah terus bedane ning ndi nek golek kuwi? Pancene aku ning daerah Pluto lahirku. Sing nulungi astronot kok. Astronot. Mas aku ora cetha. Coba iki ana anu sebelum lintang ana gendut Lita. Ayo. Sang Dewi katon larami. Ambabar wewangi. Semi Silvanur Maulita. Coba. Ayo karang. Jumenengno Mas Dodo. Wak, orang ngangge wak lho iki ya. Mboten rock. Ayu sedaru maksana Nol. Sesanap yoring kartika Kadya puspita ing Kaya kembange wong turu. Nasib. La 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 la. Yo toyo. Lita. Lestari. Aturke sekilas tetembangan Lestari. Mereka ternyata jogete Mas Kumet ya ampun, disangka kaduan kaya wong iso joget iso kaya wong mendem ngono piye to? Iso apik ngono. Penghayatan, Pak. Oh, penghayatan. Nggih, nek mboten kula mboten saged. Oh, ngono. Lah kula wau nggih pun polah kados ngoten lho. Tapi panjenengan nek iki trenten teori, jogete teori. Teori. Nek sampean ketok awur-awuran ketoke. Kok ngertos? Iki kan yo ngerti. Kok ngertos piye kok Mas aku. Kene ya laras ya. Dalu menika Laras. genduk lintang Kairo Nggih, juga hadir. kersane. Lho kok kersane piye ya ditanjake. Oh iya to. Piye? Tanjak ki apa to, Mas? Ditanjake. Tanjak ki apa? Tanjak ki ngadeg. Lho. Didekne no. Dinggo. Iki ora iso ngadeg dhewe. Lah nggih, niki lho. Lah kowe arep ngedekne iki Dadi ki. darane kene lempoh ngono. Rumasamu iki dhek iki lempoh ora iso mlaku, ora iso ngadeg. Jenengane niku tata bahasa. Bahasa itu Bahasa artinya memang apa? agak bahasa Jawa, Pak. Indonesia juga bisa. Kalau bahasa-bahasa seperti itu memang hampir agak mirip-mirip, ngoten lho, Pak. Maksudnya bahasa basi ngono. Bahasa piye to Piye njelaske to? jenengan iki? Lho, aku iki pengen roh kono lho. Maksudmu piye? Maksudnya iki Mbak Lintang Kairo. Mbak Lintang Kairo. Niki mangke jumeneng terus nembang. Pakai ngoten bahasa lho. Indonesia aja biar jelas. Berdiri, Mbak Nah. Lintang berdiri.
berdiri. Berdiri. terus bernyanyi. Waktunya sekarang tadi kan semua panitia pada mekas. Lah, kok Iya. mekas ki opo lho kowe iki? Pesen. Ya pesan. Bahasa Indonesia kok mekas ki ya Pesan, Pak. Pesan. Iya. Mm. Kita sebagai warga Indonesia yang baik harus bisa berbahasa Indonesia. Kamu tahu artinya lintang? Ya tahu dong. Apakah lintang itu? Itu lintang yang ada di angkasa. Bintang. Bintang. Oh, lele Kairo apa artinya? Kairo itu adalah sebuah negara yang ada di sana Mesir. Gimana sih Bapak ini? Oh. Bapak iki. Yo, Bali. Bali yo. Rawon. Ini dok lintang Kairo cuma ngomong ayu. Tuan mapan mendengar saya buat kemasan kampel kabar ke diri. Bersih deso. Sinami peringatan HUT kemerdekaan Republik Indonesia yang lebih lagi met. Oh met. No. Hey. Yo. Awas. Bali. Selamat malam Denika. Piye to iki? Dek Lintang. Iya, selamat Maaf. malam. Iya, kamu makin hari makin Anu. cantik. Aku yo Kepleset sithik lho, Pak. Lah wong ora udan kok kepleset ki. Lah, piye to wi? Wong lali ki berarti gak eling, Pak. Lah, gak sengaja kuwi berarti. sengaja. Enggak eling berarti Ah, semaput. ndak sengaja. Mm-mm. Yo ndak yo urip mboten semaput. Dek Lintang gimana kabarnya? Alhamdulillah kabarku baik Mas Dodo. Ya Mas Dodo ampun. gimana kabarnya Mas Dodo? Aku juga sehat. Kamu kan nggak inget sama aku kan? Aku inget banget sama kamu. Kita kan satu kelas. Oh iya, kita satu kelas apa ya kemarin? Mas? kelas rusak. Rusak tuwek kelas sak Kamu kelas. kan adik kelas aku. Berarti kamu kakak kelas aku. Iya, aku kan ketua OSIS. Hah? Ya ampun, Iya. OSIS. Heeh. Apa itu? Osis tinggal lep gitu loh. Wih, Wah, sosis. itu sosis ya. Sosis. Gak pada. Enggak. Beda. Sosis. Aku kakak kelasmu ketua OSIS. Kamu yang dulu aku ospek. Ingat gak? Kamu kejebur kalenan. Ya ampun, Terus- berarti itu yang nolongin itu kamu ya? Itu aku. Aku yang nang kono wi. Mau apa? Lah aku sing nguras kali no. Nguras kali ki ra melu ospek ngawur. Aku diospek ki elengku. Kamu lupa kan? Kamu lupa kan? Iya. Kamu kan dulu pernah kekunci di jeding kan? Oh iya dulu pernah kekunci di jeding, siapa ya yang nolongin ya? Itu aku yang nulungin kamu. Oh kamu? Eh. Berarti kamu yang ngapa-ngapain aku kemarin itu ya? Gak sampai, cuma mondo-mondo. Monto-monto apa? Aku lho nang gone Monto, iya, jeding B. Ki kan jeding A kekunci. Ya. Aku yo kekunci ning jeding B. Lah terus? Sampinge. Lah kowe mau apa? Lah Kowe mau apa nih jeding? nginceng. Oh, Pasti laki-laki. nginceng ada kejadian apa to bae kowe no. Lah yo ini Ya kekunci. kekancing, ngono kekunci. Di Lintang. Iya. Suara kamu makin bagus ya. Aduh terima kasih Mas Dodo juga. Kamu tahu gak hari ini aku bawa siapa? Siapa? Ini pesen kamu. Apa itu? Ini aku bawa anjing. Kenapa? Ngono kok ya tangan iso natapne untuk ki lho, Mas. Gak jarak. Hmm. Ini pesanan kamu. Apa? Boneka bulldozer. Ya ampun, inilah bubu ya? Iya. Ah, imut banget sih bonekanya, imut banget Coba ini. ini hidungnya loh. Hidungnya. bagus Oh, ya ampun kan? lucunya. Lah bubu gak iblis to. Lah bubu iblis. Tapi ini terkenal loh mas. terkenal wis setan no. Ora Iya, apa-apa. terkenal. Loh, ini boneka ini bisa bicara bonekanya. Gimana caranya bicaranya Ini bonekanya? hidung loh. Ah. Ini Oh, mulut. tapi ini Caranya jalankan gini. ini gimana? Gimana? Kamu, awas kamu nyiseh. Oh nyiseh. iya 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 Ngarep iya. piye to? Nyisir dulu. Minggir, Iya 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 minggir, iya iya. minggir. Niseh. Bahasa Gimana Indonesia. cara jalannya, Mas? Oh ini bagus loh ini Aku mau, bonekae. aku mau. Coba kamu.
tarik. Loh, kok enggak jalan? Konslet. Konslet Oh, kakek. ada yang konslet. Konslet. Coba kita lihat jinamu starternya ya. Iya, iya, iya. Ini jinamu starternya. Ijik cilik aja waren delok dinamo. Tak tapuk sisan. Ini jinamunya konslet. Awake dhewe Dodol. ya tak mengi. Iya. Ya ta kok. Ngono. Komen koclok. Kupingku didoni. Lah piye ora didoni ora paham kok. Mengucapkan apa kepada Masyarakat. masyarakat Ngampel ini Iya, selain bersih desa juga HUT. Memperingati. memperingati. nggih HUT mudeng Pramet, HUT. HUT ki apa? HUT to. HUT, piye to? Takoni, takoni. Kepanjangannya apa? HUT. HUT. Orang ngono. Ya, pengen maksudnya panjang, sak pira? Artinya HUT, Apa to? hari. Hari. U, Untuk Ulang. ulang. piye Untu to? piye to? ulang Ulang. T. tahun. Tahun. Heeh. Oh, selamat ulang tahun buat Pak Hari. Hari emang hari ulang tahun. Piye to, Mas Mas? Teh, HUT ki hari ulang tahun. Lah iya Pak Hari matur nuwun lho nggih, pun ngundang selamat ulang tahun Pak Hari. Kok Pak Hari to? Iki wong endi to? Anu HUT to? apa Ayo, to, Mas? sampean ki nggawa apa tejane ki, HUT. Mas? Bawa Apa? limpang-limpang. HUT ki hari ulang tahun. Lah Mas. iya hari ulang tahun ulang ya. tahun, Mas. Ulang tahun ya selamat awake dhewe ngucapno kepada Hari lho ngono. Cah ki ku wucuk pitung kecamatan iki ketoke kowe iki. Piye? HUT HUT. Nggo, atasane dhewe, Hari Dok. ulang Lagi ngapunten, Pak. tahun. Hari ulang tahun. Lah iya ki Ora harine sing Tutuk ulang tutuk tahun. Hari, tutuk Hari sing ulang tahun. Yang ulang tahun itu Indonesia. Indonesia. Kemerdekaan yang ke berapa tahun? yang Ayo. kepirang-pirang tahun to? Yang pirang tahun diasmu kowe. Yang kepiro? Wah. Yang ke 80 tahun. Ya aku ora apal, soalnya merasane ya urung merdeka no dhewe. Lah nyapa dia orang merdeka? Lagi padha seneni ya. Aku Wah, Ya, iki ya, ketoke maaf. curhat iki Maaf, maaf. iki masalah di rumah. Oh, maaf sayang sini sayang alah gantengnya nak cakep dewe nak kintang dewe nak kintang kintong nak kintang kintong dang dingdong dingdong. sono, Pak. Namanya siapa sayang? Adam, Adam siapa? Makadam. Watu. Watu. Adam kelas berapa, Adam? Kelas 2. Nah karo wedok tadi cilik. Adam udah bisa baca apa belum? Sudah bisa. Coba belajar baca. Coba Bu. dibaca. Dibaca? Bublok goblok. Coba ini saya deja ya, deja sedikit-sedikit Ah, ya. dia belajar mengeja ya. Sama kamu mau. Loh. Aku ini Pak Guru saya. Iya, kamu harus manut ya. Aku ini guru gajah. Kamu itu tak sekolahkan, jadi kamu belajar membaca dulu biar besok gede udah bisa baca. Coba ini dibaca Nah, ya. dibaca. Ini. Ini. Urung to nadane iki lho. Oh, piye to jane? Dibaca ini. Aku sih. Wis sik. Ya. ini. Dibaca ini. Ibu. Dibaca ibu. Bu DID. Dibaca putih. Kalau dibaca semua. Ini ibu tibu putih. Mbak Putih ibu. Budi bubut. Butu. Alah, ya apa Wes, butut-butut. wes. Ora Tanya cekak toh. kok ya. Dilintang nyanyi ya. Iya, sebelumnya mengucapkan juga buat hari ulang tahun, Mas. Semoga kedepannya warga Ngampel, nggih, Mas. Hari ulang tahun kemerdekaan Dan RI hari yang ulang tahun ke-80. udah meriah kayak gini. ulang tahun. Ke 80 tahun. Iya. Mudah-mudahan Indonesia tetap menjadi Indonesia emas. Amin. Maju terus. Semakin maju, semakin Betul. jaya masyarakatnya. Nggih, khusus kanggo masyarakat Ngampel mriki. Ngampel. Mugi tansah guyub rukun, Amin. rezeki melimpah, Gemah panjang ripah umur. loh jinawi panjang umur sehat selalu. Amin. Yang bazar-bazar di depan ini semoga laris. Laris. Ya, UMKM. Mas. Iya. Telas, dagangannya telas. Pasar kok pasar. Pasar, Mas. Jajanin Pasar. entek kabeh. KKN. KKM. UMKM. UMKM. Nah, aku dipajak. UMKM pasar. Sorry, goblok Bas. eling nih. Sorry Pak Bos. Aku mek bayangke muridmu ning sekolahan ki kaya ngopo. Nah, iya. Ora duwe ya, Pak. Enek, Mas. Enek muridnya no, Mas. Karek loro, Pak. Sapa? Eh? Muridnya no enek, duwe murid iki. Karek Heeh. loro. Lah potongane kok ngene guru olahraga percaya.
Ora Mas. Ora percaya ndelok awake kan gak percaya to. Heeh. Olahraga. Kula olahraga lemu kudune sispek ya Mas. Ya itulah kesalahan. Lah iki wis ngerti sispek lho. Nah. Respect. Aku Gara-gara ya. apa? Anak-anak, ayo lari. Dek yo lungguh. Mangan kacang. Ya dengi wis tak kei materi pelatihan sepak bola lho. Pak Bora wong kowe digo bal-balan muridmu no. Mergo kowe bunder Dek, lho. murid kene. Iya. Dudukku. Maaf tak kira bola. Ya ra. Komet. Dalam. Budi. Mas Lagu aku. untuk kamu. Iya. Sayang sawangan rembulan kae sumunar Gandeng. ngawang aku ro kowe. Sampean Dit. Sapi. Sayang. Kowe aja ganggu wong Nek arep roman. nyanyi, kuwi ngrungokne kene, Nah. lagi awakmu nyanyi. Aku wis Nah. tau ngono. Ya wes, saiki ngene genten aku sing merayu kamu ya. Kamu kan dari kemarin-kemarin sudah merayu aku. Berarti kamu adik yang paling berbakti sama iya, kakak. sama kakak. Adik kelas. Oke, ayo. Sama kakek ya. Kakak atau kakek ketuaan. Lagunya aku mau yang bahasa Inggris buat kamu, Mas. My book, my book. My book, I will Mas. yes, I will yes. No. Bahasa Inggris. Lagunya, betul Titanic. Kamu kok peka banget? Oh, aku kan sudah pernah mengalami. Oh iya kok. Mengalami apa? Dia kan modelnya uripe kaya perahu tugel. Mr. Ruzi, thank you very much. Kurang naik sedikit. Naik. Ya. Sampeyan naik. Naik terop, Mas. Uduk wonge sing anu mbok kon naik yo gak no, Mas. Slow motion ya, Mas. Slow motion ya. Lintang Apa? di film di slow. Iya, Oh, iya. nanti digocekin gini ya. Iya, betul. Nanti aku di situ ya. Ya. Kamu di sana ya. Nah, komen Kamu di sana. komen nunggu genset ning kono. Oke, siap, Pak. Masa tuku diesel. Yo. Sepira nadane, Gus? Ni samono Mas. Nih nanti nih. Nih Hmm. Me far wherever you are, I believe that Jangkar, my jangkar. heart Maju, maju, will maju. go on. Teralesus. Ayo, maju toh, maju. Once rawan. more, you open the door and Wong Titanic kaya kitenan yo kapare Eh. plek. Iki Ross ora karo Aku golek ora karo Leonardo DiCaprio. Iki karo Lea iki malah. kamu gocekin aku gini loh, Ya. nanti kapal iki kayak Kapare kerem ngono ya, loh, Mas. ke depan. Iki Ross karo Leonardo. Rungono. Ros. Terus ya, Bu. Ora Leo ning Lea Ross, iki. Ross sak tepung. Ros brand wi. Tepung Ross, Brand. Wetengmu lo kondisikan. Far, wherever you are, I believe that my heart will go on. Kompak Once more, when the door Nah, sikilmu kurang dhuwur, Dok. Sikilmu kurang dhuwur, Dok. Dhuwur. my heart will go on and on. I wish you for I love you, baby. I love you so much. Baby, ngepet ya. I'm so forgettable you. Good night. I do not you for you. Call me alone. I love Assalamualaikum, you Pak more, De. baby. Waalaikumsalam. Aku yo pengen. Oh, kowe pengen Titanic. Iya. Aku Iya, tuh sing duwe mesra. pasangan dhewe. Tak kene no, Mas. pasangan, Dek. Siapa, Mas? Kejutan ki ya. Ono kowe. Bisa. Tutupi. Tutup mata dulu ya. Ini kejutan buat adik. Iya, ini kan Titanic. Oh, Kejutan. Sek, padha lintange. tak kasih pasangan yang Terima- tinggi, cantik, Kalau di- bodinya bagus seperti gitar Spanyol, nanti kamu terkagum-kagum, nanti kamu jangan kaget Terima ya kalau kasih orangnya ya. cantik banget Kalian ya. berdua memang pengertian. Iya. Dihitung dulu. 1, 2, 3. Buka mata. Yeay. Yeay.
Sapa deleh tosan kok kene iki? Tak suwam kok. Mbak. Tosan diasmu kuwi. Tak kira tosa. Aja tosan. Lah kok terku webak belas rene. Ngawur. Masane kene eblek kok. Kok liyane ora enek to. Ayo yo, Met. Jal. Pengen ayo, Jang. Titanic. Yo. Sikile. Nah. Sikile jendet-jendet. Bareng lintangmu ngono pantes bareng Krisni Anjunjung ini kaya numpak sepeda. Sampean sing nembang Titanic iki sing memperagakan. Oke. Oke, tak cekeli. Tangane endi to, Dul? Iki ya tangan to. Allah, Mas. Oh kaya pupuku to. Bocah rung tau diketok lengene iki. Ya, ayo. Eh, Be far wherever you are. ayo bisa. Ombake gede. Ombake gede. Ombak. Ombak. Piye jane? Apa. Wis. Kowe karep nyanyi arep joget apa arep pencak? Pencair apa-apa? Titanic apa ngenteki masa depan. Loh, lah lintang kok kan gini. Kuwi anggere apa-apa. Lah iya. Ning ngene lintang ki pantes ngene. Kok sengaja? Sikur ngono lho, Mbak. Mbak Kris, Dalam masa sampean enggak merasakan sesuatu sih? Ora. Ora lek ngene lho, lek lintang iki menempas bareng Krisni nginang ini kaya gecek sesuatu ngono model iki kaya. Komet. Kan ya apa sih? aku delok. Pas poyo iki. Oh. Ya dicek. Delok. Batek gorengan, Mbak. Eh, Batek tengah. Aja di unboxing Batek. saiki. Batek ini, Mbak. Batek. Nak ngerti wong ganteng gak sabaran mesti kok. Iya. Kowe ganteng kok, Nganggo ganteng. Aku kan mau Gemes ya, Mbak. Sampeyan ngomong jan kudu ngeles ya. Syukur. Gemes. Lah ngomong. Modele. Ya. Angel ke piye lho, Mbak? Sampeyan lho modele ngontai lho enek wong ngomong. Nek dagelan ya kudu ngono. Aku jan kudu ngruwes lho. Kudu ngruwes lho. Padha lanange. Aku bisa nganggur. Iki lho ora cecok. Lanang bareng arep kok sosor iki jan. Sampeyan bake sing pundi? Manut. Mas aku. Lah, sawangan Bocah lho kaya kok, kembar kemanian to. Sawangan ngene. Halo, Oh. sitoke sik utuh sitok kempes. Ayo. Iki kaya Sik, main jejer kono jejer. Madep rene. Jejer. Sawangan to. Jal. Iki Pak Lurah Kamper. Orang apa? Nah. Ngene. Aku masyarakat. Ayo sowan Pak Lurah ya. Sik opo kono. Assalamualaikum Pak Lurah. Waalaikumsalam. Gapurane pindah putih, Pak. Kuwi ora gapura kaya. Aku lho kembarane lintang Kairo. Kuwi kembang sepasang ki ya ngono kuwi. Iki lintang Kairo, Lintang aleh. lintang alek. Ayo, Kang. Gak, Dek. Ndang nyanyi. Luruk apa nyanyi? Sane. Ayo. Luruk. Apa? Oke. Pitik kok ki pluruk. Tak tengah sampean kono. Sampean sono sana. Sabar. Sabar. Oke, sabar. ladies and gentlemen, please welcome the sudut kiri yang akan melawan petinju kita pada malam hari ini ada si cantik si Kris. Yang ada di sudut merah yang mempunyai bobot 75 kilo, mempunyai jangkauan 5 cm, mempunyai tangan 5 cm, Wih, kita mempunyai mau kaki. mau tangan 5 cm. mempunyai kaki 30 5 cm. senti kaya. Ini dia, kita sambut the winner of the Dragon Comet. Yuk, ronde pertama. Ting. Kok melayu iki lho malan. Ditangkap, Mbak, aja guyon, Mbak. Sampe lu ngune rawani. Asakno kowe. Lah tak kira musuhku wong kok. Rumah aku. Masane aku apa? Lah rumah kamu apa? Masane aku jenset. Langsung bres ya, Mbak, bres ya. Masane aku apa? Mbak wong. Bagus ya. Maju kowe. Lah, bagus sih sampean ki lho bagus sih. Masane aku lho anu kayak macan. Rumah aku bocah kok. Aku didoni. Iki lintang ben nembang sik. Nembang, Bang nembang. likur. Mbak Kris diterne dok, diterne kowe sing jimuk kok, diterne. Diterne. Beh, wong loro iki pomo goncengan motor kok bane langsung bledos kabeh kok ngarep mburi. Ya penglaris kanggo tukang tambang Wong loro. gas.
Ya golek ban aja ban karet to, Pak. Lha apa? Ben apa? Wesi dilas muser. Sepur apa piye? Ngomong yo dok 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 dok. Tembange buat warga masyarakat napa, Nduk? Menika wonten pamundutan saking Manut bapak-bapak panjenengan. perangkat menawi. Oh nggih, Napa? menawi saking ibu-ibu panitia, Ibu-ibu PKK, ibu-ibu panitia. PKK, monggo Ibu. Napa saking Bapak sinten wau Bapak? Ibu Ina minta lagu apa, Bu Pak Ina? Kasun. Ah, kenal ya, Mas? Ina kan ibu Indonesia, Ina singkatannya. Wo inani pupu gitu. Niku Nina. Niku Nina Bapak. Saja nganggo kacamata tereng ngono kuwi. Monggo Ibu menawi ngersakaken tembang Merdeka mawon, napa? manut mawon. Manut. Oh nggih. Nek Ayo. manut 150, Bu. Tak kuwetak lu Mas aku. Dok kowe aja kaya ngono kuwi. Pun to, Pak. Aku jalukno. Berarti 300. Mas aku kok. Sing mawi gamelan mawon Cahayu dhisik. Oh nggih. Bebas mawon, manut panjenengan iki suarane gamelan apik, nembang kekinian ya becik. Nggih. Mumpung ana Mas Kemot kae karo Mas Komet. Mas Iya, Komit. Mas Dodok. Ya. Kamit, Dre. Napa? Yen ing Tawang? Ya ning Tawang ana lintang. Nggih. Oke. Cocok. Yen ngampel ana lintang. Nah, cocok tumben. Kairo. Ayo. Terus Yuk terus no kene. Aku ngenteni patimu. Telek pitik. ora cetha. Ya. Yen ing Tawang ana lintang wong bagus. Aku ngenteni tekamu. Barang meko Dengar. ngangko sakang mas. Sontakan kita wartamu. Janji aku iling wong bagus. Lho kopiahmu lho. Semadhat rasaning hati. Lintang iwi-iwi Kang Mas. Tresnaku sundul wiyati. Rama ana maling. Desa mana janjimu disakseni. Meka kartika kairing Rasa tresna jantak. Tembang mat-matan iki kaya ngene Mas Dodok. Apik ya, Mas? nggih sae. Dan niki nek diduwet. Mas Dodok menika sae. Sae. Sae napa sae? Sae. Sae. Diberangkatnya benjing napa saniki? Niki lek diduwetke kalih Komet cocok, Pak. Pripun? Iki sing terusé Komet. Lah tuwek sing Oh, iya. lanang. Ya ora Iya, apa-apa. Mas. Tuwek kan kena dipotong. Yang ning tawang apal to, Met? Loh. Ya ora. Lho, kok ya ora Mas aku. Mesti sombong. Mas aku. Aduh. Iki lho apa to, Mo? Lintang wong bagus. Yo. Nangising ati. Pitarung suara Mas. ning ratri. Kerengsengno. Mas. Ngenteni Yo. Ngampel Bapak Kediri. Pak Lurah terima kasih kanca-kanca panitia. Atur bangun. Oke Lintang Kairo. Mas Amin Tohari. Terima kasih. Yo, yo,
ing koso kan mas ole yo suarane nganti wong ayu yo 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 o a o iki mung yen ning Tawang ana lintang, terima kasih ya Nduk. Lintang Kairo dadi pas karo asmane yen ning Tawang ana lintang tambahi Kairo. Niki mau lintang Kairo versi gamelan, Pak. Ngono. Pami nyobi sing kali musik niki pripun? Iso kowe. Lho, kali lintang Kairo. Oh iya. Oh ngono. Ya, Ngono, dadi masalah Ora. Lek dikeki kuwi wedi ya Mas ya. wedi. Disuwuk. Iso kowe iso. Saged no. Jajal, Lagu jajal. kula piyambak nggih duet nggih. Oh, kowe duwe lagu ta? Punya lagu sendiri. Lagunya apa? Dewa Tresno sing YouTube. Dewa Tresno. Ngawur ae sing ngripta wonten teng mriki lho Mas. Sapa? Sing ngripta. Diomongi kena copyright kok jan. Nyantai ya, nyantai. Kae wis ora copyright ya. Napa to Pak? Wis Re-upload. wis teh. Ayo, Mas aku ora cethok. Dadi mikmu. Niki jarane sias dipesen mboten? Aku jere dadi jaran. Apa? Oh, sing duet iki dodok iki. Iki no. Iso nyanyi. Nah niki spesiale versine Niro iki jenengan. Oh, ngono. iya. Ya meh padha kok. Saking nadane swantene niku kula sami kiring jenengan. Iya. Pas persis. Mosok to Mas? Nggih. Ayo, ora nek bedane antara kula kali Pak Rudi. Irunge ya persis kok. Ya mung nasib beda. Nasibe sing elek kula. Ya ora to kok ya. Dewa Tresno? Injih. Ya ya Mas, gawekno. Oh. Mirangani pamrita saking panitia menika wonten Dewa Tresno. Yo, didadoske co. Terus komet mangan mik. Mik. Nggih, nyen dahar mik to. Mboten mangan Pak niku Kok ngeten-ngeten terus? keloloten mik. Handilati. Hati-hati kok ya. Pangapunten tetembangan Dewa Tresno. Alhamdulillah Mas Komet apal dodok ya nglamun. Mondo-mondo lah. Alhamdulillah. Lip sync, Pak. Lip sync. Nyatane ya ngerti lho, lip ngerti sing, ngerti lip. Pokok terima kasih. Lip urip. Coba, iki malah duet antarane anak karo Mbah Kung. Kan ngono. Kakak kelas kok Mbah Kong pripun? Kakak kelas. Lho kakak kelas kok ketok kaya kepala sekolah kok ya. Aku tak kepengin jajal padha bocahe. Ana Wisnu. Apa? Ah, iya. Oke. Ini manut sampean tembange wong loro njajal. Iya Mas Wisnu. Padha bocahe. Kemarin Mas Wisnu ulang tahun nggih. Oh iya, heeh. Ah iya. Hari mau hari. Juga. Sini Mas Wisnu, sini Mas. Kene. Kula wingi ngertos teng TikTok, Pak. Apa? Niki duete lare kali niki FYP lho, Pak. Pripun Mas? Nggih, Wisnu kali Lintang niki. Oh ning Banyuwangi kae. Nggih. Ning Banyuwangi kaya enek dirimu barang. Lho, sing anu ning komite ramen ngene kae. Nggih. Kula terus sejenis pageblok, Pak. Lho, Mas aku ora Betul sentalam. Wes aku ora. Kene, ngadeg kok. Ayo Mas. Yo langsung Dek Wisnu ayo Dek. Yo. Oh.
Out. Loh, Kak, jemenengo ya. Nah. Selamat malam Mas Wisnu. Ngastomik. Iya, miknya. Mumpung lah iki padha bocahe ngono. Kae lho. Lah ya. Mas aku. Endi? Lah kuwi Wisnu ngono kaya. Agak sini Mas, kamu jangan Nah. jauh-jauh dong. Nah, dari sini agak sini. Yen tau ngono kuwi. Nah. Nalika kuwi anu apa jenenge komet dirayu bojone. Kamu jangan jauh-jauh kok. Lah kuwaplok ya. Zaman semono. Iya, gimana kabarnya Mas Wisnu? Alhamdulillah sehat. Sehat. Oh, kanca sekolah. Kemarin ulang tahun ya. Nggih. Iya, diucapkan selamat ulang tahun ya Mas Wisnu ya. Makasih. Iya, udah minta restu sama papa belum? Belum. Oh, belum. Jarane sapa ucul iki kok ya. Halo Mas aku. Ya kebetulan wingi ulang tahun. Nah, mumpung dalu menika panggih wonten mriki njajal nembang oleh karo sapa iki? Lintang Kairo. Manut sampean tembange, manut. Lagunya napa Mas? Bebas mawon, manut panjenengan. Ayang-ayang oleh. Apa? Apa wis manut panjenengan. Ayang-ayang. Aku lek kula nek nyawang pasangan iki. Yang ini Heeh. cocok toh Mas ya? Nek cocoke cocok, Dik. Cuma sing lanang. Yang Nyapa apa? Mas? Nyapone. Kurang teges, kurang kendel. Lah nek aku dadi sampean. Kudune se- piye Mas? Loh, aku dadi sampean tetep to. Saiki nyanyi bareng, sesuk wis meteng bocah iki. Astagfirullahaladzim. Ndak baik ngono Mesti kuwi, Mas. tanggane meteng. Kuwi Aku sing jenenge- nulungi. Kuwi jenengane kuwi mblocokke kaya. Lho rencana Lah kowe piye lek ngetengi wong kowe dhewe meteng lho? Lah ya. Metengmu lah. Metenge ra metu-metu ki. Kemajuan to kuwi. Rama Rudi. Mangertenono Rama. Rama ki kono, nek kene om kaya. Yo, manut panjenengan ayang-ayang. Nggih. Pripun Mas? Oke. Dek, Nggih. Dik Wisnu. Oke. Napa? Kamu harus bisa. Kamu pegang tangannya, jangan sampai kamu lengah. Karena sekarang banyak teman yang makan teman. Yongko wae, engko. Lah engko Mas. Cepat, jangan, Nanti kita emen-emen itu ya. jangan lama-lama. Ya, buat warga masyarakat mapan wonten ing Ngampel semuanya, semoga terhibur. Ya. Dados. Oke. Luar biasa. Terima kasih kasih. Mas Wisnu. Pokoke duwete sampean ki insyaallah FYP, Mas. Wis cocok. Cocok no mesti FYP kuwi Ah, ah, Mas. sing wedok ayu sing lanang bagus ganteng, suarane ya padha apike. Iya. Cocok. Cocok kaya aku karo Krisnia malah. Heeh. Oh, kuwi Bisa nduri FYP. Apa kuwi? lah apa? Baterai low. Oh, baterai lo. Trelo. Oke, terima kasih Cahayu Lintang Iya, Pinarak matur Rumiyin. nuwun. Juga Wisnu Lunggose.